Nanging aku wedi blogo pungkasane
raket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinotret sademi nglampahi ulo sawah soto ngendut jatan owah atiku wis kepelo caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat satermi nglampahi ulo sawah sobo ngendut datan owah atiku wis tepelo saku lamun bisa cecaketan sliramu Amin ya.